kayune para sejati pangira keblat kodhonge meka rumembe kapratopo kembang lintang saloka langit surya lan tengsu kasirat pun lan udan bucak akoso bungkanyo pratiwi oyote bayu Sang Hyang Arkawa sawetara sumuruping brangkilen lampahing wanciraing ngus gumantos dalu ing salebeting gelar lampahan dereng wonten pungkasaning carita ewa semanten sampun nelasaken dalang 3 kocapa Sang Hyang Candra iya sang rembulan datang katon ning akasa awit mila kaling-kalingan mega lan mendung pramila hawane sumuk nanging boten jawah sinaosa datan kawistara sunaring Candra parandene bisa merbawani jagat raya wancine wis ngancik goro-goro mangkara tumpak mendo
pindha teteng kalapa tete kalapa Somawarjita Anggara Rekata Buddha Maesa Respati mintuna panasing guru-guru ing jagating marcapada datan kacarita guru-guru ing madyaning jagat pakeliran mungkin narya ngurmati mijilnya Kilurah Semar Badranaya saat pajane tetiga Kilurah Nala Garing Petruk lan Bagong kang samya pacak gegojekan ana ing Raramba alon arire tiuping angin suwek swaraning karengyan samirana mawariris lumrang gandaning puspita Ramadan akoso
Seneng ngumpul ngene iki ya Kang Gareng. Iki acara apa dong? Bengi iki sawalan. Sawalan apa iki? Ya iki paguyuban utawa sanggar pedalangan ingkang dipandhigani dening Bapak Sunaryo. Jenenge apa? Pendali Sodo. Ngawur lek. Kalimo Sodo. Oh iya, Ding. Apa padha-padha sadane? Ayo beda nek Kendali Sodo iki ra nggone Anoman kono. Nek Kalimo Sodo nggone sapa? Truk. Kalimo Sodo iki ya anu apa? Pusakane para bendaramu pendopo. Iya, ya mumpung swasana sawalan dong. Ayo. Awake dhewe ya do bahalalan. Ayo. Ya sakabehing luputku ya Kang Gareng. Muga Kang Gareng kersa paring pangapura marang sakabehing luputku. Padha-padha dong. Semono aku minangka wong tuwa mesti wae akeh lupute sing gedhe pamengkumu. Muga-muga sakwise awake dhewe padha ngapura-ngapuranan Gusti sing Maha Agung mlebur dosane awake dhewe. Amin. Bagong. Ya ana tuna luputku, Truk, karo kowe Reng. Tak paringi pangapura. Piye? Nek akeh luput kowe wong loro Petruk karo Gareng tak kei pangapura. Kowe iki ngerti dong ora basa, Gong? Lho, ya ngono kuwi to aku nek krungu ya ngono kuwi ya. Nek omong ngono kuwi sak kabehing luputku aku njaluk pangapura. Padha-padha. Oh, cah munyeng. Wis niki wae Bagong. Arep njaluk pangapura ya kono ra ya kono. Lho, sing baku ki awake dhewe iki ora mung sekali do ngucap njaluk pangapura. Ning kudu tumus ana telusing ati. Iya bener. Arep njulak njaluk pangapura nek ora tekan ati, kuwi ora ana gunane, ngerti ora? Iya bener omonganmu, Gong. Lah ya mulane apa sing diaturke lumantar tutuk, lumantar lisan iki ning ya tulus saka jero ati. Nah, ngono kuwi. Ketoke ya ora. Ketoke ora. Ayo mlaku iku sing pikiranmu apik. Ayo syukur nek do ngerti do sadar dadi ora mingkulo njaluk pangapura. Ning kudu tulus. Ayo. Terus sing jenenge njaluk ngapura iku ora cukup, njaluk pangapura dine pangapura. Nah, kok ora cukup piye? Kudu duwe niat nang jero kene aja mbaleni ngono lho. Iya. Ora cukup yang jenengane wong njaluk pangapura ki aja mbaleni meneh. Ora dumeh saben bodho iso do ngapura-ngapuranan. Sesuk terus gawe meneh ngono ku lho. Iya. Ya syukur iki do guyub kanca-kanca ing sanggar. Sanggar apa iki mau? Dari Sodo ngawur. Kalimo Sodo. Muga-muga kanca-kanca dalang iki sing do latihan nang kene besok bisa dadi dalang sing apik ya kakane. Amin. Apik tur payu. Nah, apik tur payu. Syukur laris. Ya ojo laris-laris banget udah gampang mati. Ayo ora ngono kuwi. Lho kadang ya apa-apa ki kudu diitung tenagane. Nah, iya. Ning ya wis ana dalang sing apik kok iki Kang Gareng. Sapa? Piyayine gundul le. Gundul sapa? Mak Kanjeng Giri Kuncuk lho. Lulus
tamat Habirandha ping pisan terus saiki lulus. Mas Timi kuwi. Kadang ya saking sregepe kok mbiyen bareng awake dhewe saiki sekolah meneh. Saking pintere. Ayo kadang ya wingi urung ora tau mlebu. Anjur ora iso-iso ya saiki baleni meneh. Ayo ora apa-apa wong apa ki ngudi kawruh ki ora gampang. Ah iya, nah saiki kan Gareng karo Bagong kegiatane apa? Aku ki saiki malah gunake ngelmuku anggone kuliah kok tong belok. Lho ya, Kang Gareng ki mbiyen kuliah to. Lho aku ki kuliah D3 padake. Weh. Gelarku ki Bambang Sugareng ahli madya kebidanan. Elok. Iya, pancen putrane Rama Semar ki sing diragati di sekolah dhuwur ming Kang Gareng dhewe kok. Nek aku Bagong ora ming tamat SMA ya, Gong ya. Aku SMA ora lulus kok, Truk. Arep Bagong apa saiki kegiatanmu, Gong? Aku saiki buka bengkel. Bengkel apa? Bengkel pit. Bengkel komeng bengkel pit. Zaman saiki ya bengkel mobil, sepeda motor, pit ki. Apa kowe? Oh, cah ki nang kurang pengalaman. Ya kaya kowe kuwi reng. Kok kurang pengalaman piye? Zaman saiki ki wong-wong do seneng pit-pitan. Delok kae. Dalan-dalan ki anggere dina prei setu minggu ra mesti do irit-iritan do pit-pitan. Gek pite ki apik-apik ora kaya ming kaya pitmu. Lah pite kae Mas Purwadi kae karo montormu kowe larang pite Mas Purwadi padake. Oh iya ya. Mulane kuwi peluang mulaku saiki buka bengkel pit. Bengkel sepeda Pak Bagong. Iya. Ayo apa ya sing baku wong nyambut gawe iki apa wae sing penting halal siji. Heeh. Sing keloro kudu ngerti tenan kudu apik le nyambut gawe kuwi jenenge profesional. Ayo aku ya profesional kok, Dong. Aku dadi penyuluh kesehatan saiki. Mligine gawean iki maringi penyuluhan marang ibu-ibu muda, ibu-ibu hamil, ibu-ibu menyusui sing duwe anak balita. Oh iya. Nek aku bengkel to, Dong, nggonku ki segala pelayanan bengkel sepeda ono. Arep ganti onderdil ya ono, arep ganti ban ya komplit. Dandake arep ganti cat supaya apik, supaya anyar kita anyar ya ono weh. Ayo mbok aku dikandani piye carane le bengkel sing apik, Gong. Dadi wong nek mara nang nggonku kuwi ya nang bengkelku to. Umpamane Pak Bagong niki pit kula ben ketok apik anyar. Kok dicet malih. Aku terus di karo tenagaku, walah. Di tenaga barang lho. Sing jenengane wong mbut gawe iki dudu disekolahke dhuwur-dhuwur dadi sarjana aja mung golek gawean. Senajan aku ki sekolah SMA ora lulus ning aku iso gawe gawean, aku duwe karyawan brong bleleng. Ayo ya ngono kuwi sing apik. Dadi nek nonggonku ta aku terus kuwi mau pit sing arep dicatke mau dicopoti kabeh. Dicopoti apane? Ayo dicopoti rodane, dicopoti poroke sedele supaya engko nek dicat ora sedele ora reget ngono lho. Oh iya. Lah nek wis dicopoti karo ragangane kae to, cat sing lawas ki terus diamplas. Dilangi cat sing lawas diamplas nganti resik kae. Sing legok-legok ya didempul. Ana wis ngono to digawa nang puskesmas to. Aku ya tak cerita. Dadi nek ibu hamil ya, kuwi kudu sregep anggone kontrol. Apa? Kontrol. Dadi periksa supaya kehamilane mau iso di ngerteni
piye sehat apa ora, terus diwehi makanan-makanan sing bergizi. Nah, ibu hamil sing teko nang dokter utawa puskesmas ora ditakoni kapan menstruasi terakhir. Menstruasi ki apa? Wah, cakep ora jong. Bojomu nek ra iso ngladeni kowe kae jenenge menstruasi gom goblok. Oh, ngono kae jenenge menstruasi to. Aneh. Nek ibu sing hamil kuwi menstruasine kapan terus dihitung karo bu dokter mengko bisa nentokake sing jenenge HPL. HPL ki apa kan garing hari perkiraan lahir. Jadi sesuk lahir tanggal pira sasi apa ngono ki wis iso dihitung kuwi jenenge HPL. Kuwi jenenge hari perkiraan lahir. Nah, nek wis ngono ta terus dimeni. Dadi mau kae nek wis pite mau ragangane mau wis diresiki to, wis diamplas, terus didempul terus dimeni. Meni kuwi cat dasar. Dadi ku sing nentokke engko bakal apik lan orane. Hasilnya ngecet mau kudu dimeni. Bar dimeni to digawa nang rumah sakit. Sesuk nek wis tiba teko mangsane arep nglairke nek wis krasa ta ibune kuwi nglairke wis apa jenenge nggon wetenge wis pokoke krutak-kruduk digawe nang rumah sakit sing alate luwih komplit kuwi luwih becik. Nah kuwi dadi tugase ibu bidan utawa bu dokter. Nah bayi lahir procot terus dicek. Ya terus ki Kang, dicek kok kae nek wis dimeni to, nek wis garing terus dicek. Ning ati-ati le ngecet lah takoni, iki ajeng dicet abang, ijo, kuning apa putih, apa ireng ngono. Mergo wong siji lan sijine kuwi beda kemaremane. Aku pengen ndepet sing urung menges-menges. Kaya aku kudu iso ngladeni nggonku cet apa wae komplit. Apa dicampur ya kena cete dadi obar-abir ya kena. Ana wis dicet to diwedhaki. Dadi bayi procot mau to terus didusi. Diketok ari-arine, ketok pusere, bar kuwi terus dianduki, terus dilengani nganggo lenga telon supaya anget wangi. Nah, terus diwedhaki, kuwi ta terus dibedhong. Nah, nek wis dibedhong ta, terus dipasangi gotri. Gotri kae diganteni kabeh. Kuwi nggon napa nggon gir-gir kuwi diganteni gotrine sing anyar, pasline ya diganti sing anyar. Terus apa kuwi nggon pedal kuwi ya gotrine diganti sing anyar. Supaya sesuk ki kepenak. Nah, nek diganti gotrine to digawa bali. Awit yen kesuwen nang rumah sakit ya biayane kuwi. Nah iya. Nah, nek wis digawa bali nang omah kuwi tugasku. Aku sing menehi penyuluhan marang ibu mau piye carane ngrumat bayi. Oh iya. Saben esuk ya kudu dipakungi. Bar dipakungi terus diblunyo nganggo lenga telon, terus diwedhaki. Nah, nek wis ngono ta, diwedhaki terus dibedhong, dimimiki. Nah, bar dimimiki biasane bayi terus bubuk. Nek bayi bubuk, ibune terus nandangi gawean liyane. Nah, ibune nandangi gawean liyane mau terus dipasangi setang. Dadi nek wis gotri dipasang, terus kuwi mau porok ya dipasang meneh, sedele dipasang. Kuwi terus setange ya dipasang. Nah, kabeh nek dipasang to, ibune mau nindakake gawean. Nah,
bayi bobok lah engko nganti sore. Tiba wektune bayi ya dipapungi meneh kaya esuk mau, dipapungi terus di apa jeneng ya dibedhong meneh. Nah terus dimimiki nganggo oli. Oli ini penting banget supaya lunyu. Biasanya seneng sing seret kowe, Gong. Ora beda iki. Dioli kuwi nggon rantai barang kuwi nek dipasang terus dioli, terus nggon gir-gir kuwi ya dioli supaya mleses ngono. Ibune iki nek wis mau ta dimimiki nganggo ASI, goblok nganggo oli. Dimimiki nganggo ASI, air susu ibu. Nah, zaman saiki anjurane para winasis bayi mung dimimiki ASI wae nganti umur 6 sasi. Kuwi sing jenengane ASI eksklusif. Ora kaya zaman awake dhewe cilik biyen bayi lahir procot terus didulang gedang. Terus diuleke sego. Ora saiki dimimiki ASI tok nganti umur 6 sasi kuwi sing jenengane ASI eksklusif. Nah mengko terus diteruske nganti umur 2 tahun. Wah iya ya. Mula pancen kudu diudi supaya bayi kuwi sehat, pinter dadi generasi muda sing berkualitas ngono ya Kang Garing. Ayo ngono kuwi tugas. Nah, nek wis bayi mau apa dimimiki, nah ibune banjur dikompo. Rodong arep buri kuwi dipasang terus dikompo. Ning ngompo aja atos-atos, ibune terus siram. Sing resik bar kuwi terus nganggo daster sing tipis kae, sing wangi, bar kuwi to njajal tumpakno penak apa ora. Piye? Apane sing ditumpaki? Lho, ayo pit mau to nek wis bar dikompo wis dipasangi kabeh iki dicoba ditunggangi. Nek wis kepenak ya syukur, nek urung kepenak. Lah kok Pak Bagong niki kok tesih seret tak dandani meneh. Oh, pikiranmu meres kok, Reng. Kowe iki nek omong ya kok gentenan aku gek nerangke ro Petruk. Carane kumpul karo bayi kok nyelo-nyelo. Apa ana bayi dimimiki nganggo oli? Aku ki yo gek nerangke ro Petruk. Piye carane bengkel rumahku bengkel ki pancen bengkel Pak Bagong profesional ben do ngerti. Wis Kang Garing. Wis ya wis aku wis ngerti apa sing ditindakake Kang Garing minangka penyuluh kesehatan, uga Bagong minangka bengkel sing profesional ya Gong ya. Sing Bagong mbok gawe iki kaya mau kudu temen. Piye carane supaya para konsumen utawa klien kuwi padha puas. Jaman saiki engko terus menehi bintang 5. Nah, ya ngono kuwi Kang. Apa meneh saiki wis zaman teknologi. Kok bengkel Pak Bagong iki goleki nang kae nang Google Map e ana. Terus para-para sing padha ndandake bengkel nang kono, bengkelke sepedane engko ditakoni karo Google kuwi nang kono. Bagaimana pengalaman Anda membengkelkan sepedanya di tempat bengkel Pak Bagong? Nek apik iku terus padha komentar apik, oh bagus sekali pelayanannya, bintangnya bintang 5. Ah ya ngono kuwi. Ngono kuwi reng dirungokke. Nek aku ora perlu bintang-bintangan wae aku sing mbayar negara. Iya Mbah Dito. Iya. Mbah Ten. Ya iki wektune ming sedidik. Lembang. Lembang wong telu ya. Apa? Sinom Parijata yo. Bapak ben go bahan. Bagong iso ora? Sinom Parijata apa lah mung tembang sinom aku ora iso. Oh kelele kok ngono iki yo rol ketoprak padake. Rol iki dadi apa kowe iku? Lho, Damar Wulan iki. Nek ora aku sing dadi ora apik. Mandamu kok ngono kuwi dadi Damar Wulan. Damar Pancung. Biyen ki aku ya bagus rek padake. Ayo dicoba ayo. Ayo, sing cakepane apa dong? Ayo kae sing maringi Mas Jahidin.
memanismu hanguji ya loro-loro dong iya kagawe ruji sing godro telu papat kan gareng anu cakepane piye kok roro apa kang sidya rara apa kang sidya ini lumayan sekarang mundut karo mi ayo Bagong piye nganu kata-katane piye tartamtu tak turuti oh iso ngono kok ayo lek muni tartam kurang cendhek tartamtu kurang cendhek gong kurang cendhek medun ngene dong sing kurang cendhek iki suaramu oh suaraku to tartamtu tak turuti rolku bero kowe Kang lumampah tanpa welah ya Kang Gareng ya tundoi amalmu jala tundoi tembang Jawa maca pagi kudu mugemi guru lagu guru wilangan jala nidi kareng aku nek jala ki ngerti ku tunda nah terus tundoi ayo Bagong kari dhewe sing nutup oh iso
Apa-apa ki kudu kamsenan kudu latihan nggih Kang. Iya. Ning yo tak gatekke Kang Gareng iki senajan awake ting kruwil to. Ning nek joget jebule yo apik. Lho aku ki yo mbiyen lulusan joget padake. Nek kok dikono apik apa tru apik. Nek kok dikene malah kaya ledek munyuk. Oh wangun kuwi kakangne. Kuwi arane ket ledek munyuk. Wis ngene Kang Gareng iki gandeng wektune winates iki dhewe wis wis punjul iki. Engko ndak ditukani kanca-kanca liyane ya iya. Ayo. Rama Semar ketoke wis ngadep nang ngersane Ndoro Abimanyu. Oh iya, ya nek ngono ditututi dong. Yo, layoni wae.
Thank you.